menawi wonten senopati mangkak karya wonten salah satunggalipun sawerwelang ing panggenipun badhe nemahi bebaya ayo menika peksi gagak Kanjeng menawi wonten peksi gagak nyamber-nyamber menika boten dangu malih wonten ing Kabupaten Tuban badhe wonten Raja Pak ora sah direwes jika
Sapa guru ing Pajapane? Nggih. Kang durung ndak suwuni pangestu. Sinten lurahe? Paman Rangga Luwing Tubin. Paman Rangga Lawe Tuban. Heeh. Lho, jenengan napa mboten kepireng menawi Bupati Tuban Rangga Lawe menika digdaya? Nanging yoyon yo Pripun? aku ora butuhake Paman Rangga Luwing kuwi digdaya. Mong aku bakal nyuwun pangestu. Oh ngaten nggih. Mula saka kuwi yoyon. Nggih. Ayo derekake aku munggah menyang Tubin. Oh nggih monggo lurahe kula jenengan. Dapur kepasang yogi kalenggan menika kula sampun pinanggih kalih panjenenganipun Paman Rangga Luwing bekti kula katur nggih Pangestu munggah tampa bocah bagus umbaran nggih pangestune pamanage tampanana ya pamundi ingkang putra penumbaran saengga jejimat paman ana wigati apa nggih wonten kawigatosan man Paman Rangga Luwing wiwit kula jumeneng Bupati Blumbungan engga samenika kula tasih Jaka man bener pancen kowe sing Jaka panjenengan minangka gantos yang sepuh kula nggih mangke kula nyuwun dhaup maten kowe njaluk rabi nggih kowe kepengin dhaup leres karo sapa umbaran boten wonten sanes namung Dyah Ayu Pecotot Wungu ya ayu kencana wungu leres man apa wis kok pikir kenging menapa boten nggih mangke rikala Sang Prabu Brahmakunjung ngawontenaken Giri Sayembara gegeripun Raja Majapahit marang sapa kang cilik gedhe bisa ngendharat Kebo Marcrewet niku ganjarane bumi sigar semangka kaping kalih badhe dipun dhaupaken kalih Soba Siti Pecotot Wungu upamane tak golekake sakliyane kencana wungu kula trimah poman awit ngiras pantes kula nagih janji wonten negari Majapahit piye Paman Rangga Luwing jimat pepunden kula lurahe kula nyuwun dhaup kalih aku karamono ras tapi laun kula mati man cukup lurahe ingkang atos atot nika paman bedaya Paman Rangga Luwing kula nyuwun dhaup kalih piye lurahe ingkang atos Rangga Luwing kurang tata yen nyoto sira
mangkal sing dawah. Ayo. Yo. Sumping kasih pasti. Tumi bapakmu ingsak during pasti. Besok yen ono rejo-rejane dapat. Katau pandan simpi. Singgo!
pracondang. Apa sebabe Paman Rangga luwe kae Sidegaya yo? Sebabipun apa? Mergo panjenengane ngasta songsong tunggul naga piyambel ing Kabupaten Tubing. Nanging yo Pripun? aku ora bakal semelan ngendi Naraca Bala yo jemparing Naraca Bala Badhetipun ginakaken. yo. Songsong tunggul naga kae kobong bakal tak panah sewu yo panah Naraca Bala. Nggih, Rai. Rewang-rewang ono yo. Mugi-mugi aku wis dayanipun mangke. Kula sampun boten kian malih. Menawi kula kedah bali wonten ing Kabupaten Tuban. Gusti Agung. Panjenengan katakan bangun. Panjenengan katakan Kakang Sopati. Ken kula ndherekaken Kanjeng Dipati Ranggalawe. Bojo kula katemben kemawon ngandhut wijinipun pangeran tiyang. Bersamipun panjenengan kados pundi Paman? Menika sampun titi wanjinipun punang jabang bayi. Mila saking nista Gusti Ayu Tirtawati Inggih kados pundi? kula nyuwun dhateng leganipun penggalih panjenengan. Kok menawi ing benjang lairipun anak kula mijil kakung Sumarah kinipun paring jimat aku. Dipun nyadiakaken Kakang Sopati nyadiakaken. Gusti Ayu Tirtawati Inggih kados pundi? kok menawi benjang lairipun anak kula mijil pawesti pun paringi jimat asma Sri Sri. Inggih Paman. Paman. Sedaya pangandikan panjenengan badhe kula istana. kula titip dhateng kamuktenipun anak kula Sri Uning. Sampun kula sampun boten Kados pundi kabar perkara rela iki wis ana pangopan. Kakang Sopati kados kula bakal utusan marang prajurit supaya ngerti marang kene Kakang Sopati. Ayo yen toro bali. Ibu. Orang parah.
inggih manggih. Menawi panjenengan boten kersa dawuh mangken kula. Monggo aturan kunturing tumpin nggih man. Nganti kukuh jagat. Aku rasaku dawuhake kuwi yang Ayo nggih. Ngaku menawi pencing paman Rangga luwe. Monggo ya. yen perlu kowe dadi lirune dening wong sowan. Tak pecah sirat. Duh, Titah ulun Ranggalawe sira wis tak bedol sukmamu bakal tak boyong ana ing kayangan Salendra Bawana kowe bakal kapijikan sekar setaman kabeh para widodari sing bakal miji marang jenget kita Ranggalawe. Paman Rangga luwe sira. Paman Rangga luwe nggih mataya Rangkaya. Modar. Nggih. Nanging daya liya sedane Paman Rangga luwe menyang Baduy katon cumlorot cacakraning panggilingan Kados cahya nggih. tak sampurnane ya. Monggo. Kok bablas mriko? Lah kono kuburane ndak Dhuwur kaya Lah iki kok roh omah makamane nang kono. dhuwur kaya Lah iki kok bablas rono. gua menawa raga. Nggih. Lah iki pripun ora? Ora mung cukup semene ngono. Badhe kondur napa? Ora yun. Lah kersanipun Aku bakal bacot nyang Mojopongit. oh ngaten. Yen pancen sebuah pikiran tak tahu. Tak gawe bumi aku. Ayo, Monggo. Rajane Sri Pemantah
Nguwang-nguwayang banjur ngaras podo ana ing pengarepan senadyan sirah titis mangsa mati nanging sirahmu rak wis dipundhut putra dening Kanjeng Rama Sira saiki katresnanku kendak tujokke lawan sulam ora kandhek ana ing tata lahir nanging tumus marang batin malah kengkene mundhut kateranganmu apa kowe bisa ngimbangi marang katresnanku Ing menapa boten Kang Mas? sliramu bisa ngimbangi tresno Mas. Yo pancen tembung kaya ngono kuwi sing saka kedheleng lesanmu sliramu kondo tensak nyatane malah ing papan kene pun kakang bakal prasopo sineksenan jagat sak isine yen Raden Wiratmaya ora bisa urip bebarengan kelawan Yai Sriwing besok patiku dikeroyok wong sak negara. Semanten ugi swining Kang Mas. Wonten kanjeng panjenengan sring badhe sumpah. Supami benjang sring boten pelaksanaan sang mati. Benjang pecah kula kakrocok daman sing cacahe Kang Mas. Sumpahmu kaya ngono. Marang panjenengan Kang Mas Wiratmaya. Pangapuntenipun lampun pun kadang sadaya ngganggu damel anggenipun panjenengan sampun jago lawan Yai Sriwing. Boten katalipun sembah kula. Yai Sadu Kasih tak tampa gawe bombong tunggale. Pangestu kutapan sangat yang pamanah dan sangat pangapuntenipun Yai Sriwing iki Kang Mas Wisadara wis rawuh. Coba aturna pambagya ae. Kang Mas Yai Sriwing. sarawuh panjenengan kula ngaturi sumpah pangapunten. Iya, kabeh pangabektimu stakom. Kalewat pucuk pangestu wong tuwa tepan. Ya ing pangabekti mungkin badhe sing Kang Mas. Yai Sadu Kang Mas Wiratmaya. pratamu ana ing taman ora ganggu marang kakang. Iki mau pun kakang lagi nyunggan marang kadangmu Yai Sriwing. Dumagak sliramu sumusul ana ing papan iki. Ana wigati,
apa pancen mung langking? Mboten nggih, Mas. Ngantos agungipun pun kadang sadaya kumewantun cedhak kelawan panjenengan ing pangujug jumbuh kelawan pangandikanipun Kanjeng Rasulullah pilih ing wedal mangke panjenengan pun timbali kelawan ngersanipun Kanjeng Rasulullah. Kakang ditimbali. Wis satur kados. Apa Yai Sadaya wis? Apa sebabe pun kakang katimbalan dening Kanjeng Rama Sira? Pangapuntenipun Kang Mas Suratmoyo. Ngenani wonten dawuh Kanjeng Rama Singalawi menika. Babar pisan pun kadang boten mangertos estunipun wonten kagadosan menapa ngantos agungipun panjenengan kang sakapuhe suwan wonten ing Resulan. Kamila yen saking pemanggih kula monggo panjenengan enggal suwan kemawon. Yai Sadaya, Kados atur mutakno. Sliramu tumapak luwih dhisik. Mengko kakang bakal suwan ngersani Kanjeng. Mas Gatmoyo lan siramu Yai Sadaya kakang badhe netepi kewajiban kudu atur ana ngersani Kanjeng. Sing ati-ati Yai Sadaya. Kang atus Kang Mas Opo Doni Romo nimbali wis pirsa marang aku lan sliramu. Kang Mas punapa timbang dipun kepareng kula derek suwan Kanjeng. Sliramu ning